Ana wae lakone. Wingi geger Sudewa Pati. Saiki iso Malang Sahara Yaimin. Kok iso untuk cerita werna ah kersane. Bocah kok iso ora ketinggalan update. Mbok wong ki sambat karo Gusti Allah, salat karo sedekah. Wong sambat mlebune ning status. Status kok isine mung sambat ae. Ngilangi stres jegul karang jahe. Kok ono. Adhiku Di Wisanggeni kakakmu ning mburi. Kowe buta lekno kupingmu. Nyamplik Wisanggeni padha karo nyidam terbela. Antasena ora bakal nglereni. Nyamplik Wisanggeni oh aja kelakon dosa. Ana wong bal-balan ndas buta ya iki. Gojekan kados tangisan wo kados pundi ah pun kersane becik ketitik ala ketara sapa anjalane ala ngono wahyuning sirna ben kebuka endi sing becik endi sing ala pun ana wanci ngunduh waing pakarti Kresna ben waras Budewa ben eling nglek-nglek Banaspati kroni-kroni rombongan Madas Arema Malang karo Madas Madura didu kaya ngono iki piye Madura wong apik Malang wong apik segelintir menungso dadine kaya ngene iki kae ora usah dawa-dawa muga do tentrem padha adem padha ayem adi iki Wisanggeni semono awati munggah nirgatur jiwa nyundunga pangestu jiwa duga-duga tiga aja leno pangendo aja kaya bocah cilik nggih Gus jiwa nyundunga pangestu. Kocap kacarita ampyak wadyabala utusanipun Sang Bathara Guru gawe geger nglek-nglek Banaspati dandang mangore bubrahno wong pengajian supaya kobong kepanasan minggat ora ngerti donga pungkasan siji bali para wadyabala buta ngamuk Raden Wisanggeni. Wisanggeni kakrubut kamlethak rompal siung buta sembur wisa Raden Wisanggeni sembur geni wisa buta geni kawah candra di muka Raden Wisanggeni ya Wisanggeni wasun goniun wasun jembar gone sugih ngamuk pirang-pirang wadyabala buta ndeplapan pantara kaidak Raden Wisanggeni widang Wisanggeni kakrubut kajala dening wadyabala buta Antasena kling ning kang rayi krubut buta lir kadung kaya baning lebon orong-orong numbuk kidak mlethok buta mudyar glasan bareng pantara saking dirgantara Raden karo kanca mancik pundak nguntir jonggo ndas ketendang Raden Potol glundung. Ceritane perang ngono lho maksudnya. Lah kesel aku. Mau kan ana rombongan buta-buta, he ra? Rungokno. Mau kan ana rombongan buta-buta. Iya ta? Terus perang karo Wisanggeni, ya ta? Buta perang karo Wisanggeni perang, terus Antasena ngamuk perang karo Kaca ngamuk, pokoke butane kalah ngono ya. Karang jahe jahe Wonosele gara-gara. Umpamane aku. Masihkah ada? Oke, baik. Bareng nguyah wae yo lega. Alhamdulillah, pengajian kok ya werna-werna. Ya ben kok, Kang Gareng, daripada diempet. Kok terus takon nguyah ancenan mesake. Mundul-mundul ning bathukan kok terus. Lah ya awet jam 8 wis mapan, iki wis jam 12.10. Tenan kok. Wong kene kok ya kuwatir karuan to ya ya. Wis saiki ngene, Kang Gareng. Apa? Awake dhewe ora ketang klungsu-klungsu melu udu tenan kok, Truk. Wong urip niki digambarake kaya dening wayang. Menungso uripe nang dhuwur bumi, wayang nang dhuwur debok pisang, pisang pindhane tiang gesang. Tiruno kaya gedebok iki lho, Truk. Piye to, Kang Gareng? Pet rungokno. Gedang kuwi, debok pisang kuwi diceblokno bumi ngendi mesti tukule. Ora bakal ngletak yen urung tukul tunas anak-anake nuwono buah sing dipangan enak rasane. Ngono ya, Kang Gareng. Mula contoh gedebok pisan, khairunas anfa'uhum linnas, saapik-apike menungso, menungso sing iso aweh manfaat karo menungso liya. Ngono ya, Kang Gareng. Mula aku ki raketan klungsu meludu ning ngendi-ngendi, mbok menawa peperangan ora tak sidake iki mau karepe apa to daripada do perangan. Mula tak lereni, tak gawe jogetan, tak ganti kelawan goro-goro. Seneng-seneng ya, Kang Gareng. Tiwas ngajine ora dilakoni gawe apa? Nikmat ditampa lali syukur Gusti Maha Kuwasa dadi lara. Nglakoni dosa tobaté semaya-semaya yo nek tekan tuwa ora juga ora cilaka. Wong kok ya ora syukur sing nikmat sing wis ditampa, ana wong dipikul dipathe kok ya ora mari-mari. Ayo, Kang Gareng. Wong jenenge wayang kuwi ya ana kiwa ana tengen. Ana sing swarga ning neraka, ana apik ana ala. Lah Bagong kae muni amboh. Bagong ki nek jejak omongan karepe dhewe kok. Ngomong ngalor malah ngidul. Lah iya wis sing sabar. Wong jenenge wong akeh kuwi pirang-pirang. Ya akeh pirang-pirang ya bener kok so. Akeh ya pirang-pirang. Heeh, Bagong. Piye iki? Lanjut. Lanjut. Jai wana boyang paing rasaku. Jai wana kumeyang ragaku. Jai wana rasa ayang. Karang jae. Karang jae. Apa? Numpak stanbut. Mendem kowe. Mabuk laut. Gayamu ngambune kaya congyang. Lho. Sithik kok. Sithik akeh haram ya haram ta yo. Reng jame wis entek, Reng. Mataku ora kuat, Reng. Wong edian, sabar, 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 Kang Gareng. Lah wong pengajian iso malah mendem koyo iki jajal. Kok mbok anak iki dipikir kaya gerang gaplok tuwa mendem ora waras-waras. Ya mono ya mini, mbok yo leren. Urip ning donya mau mampir ngombe. Astagfirullahaladzim. Bedane apa? Dangdutan karo pengajian, pengajian karo mendem bareng kuwi. Mau jari omongane ana sing apik, ana sing ala. Wong apik kabeh ya ora ana. Kowe iki waraso. Gendeng aku ora apa penting anakku mulya. Anak dipikir nek kowe kaya ngene mbok mari. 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 Ora usah anarkis kowe. Lah wong jak omong anak jengkel ngono kuwi ya. Lho ben kere aku ngemis aku, Reng. Anakku, Reng, anakku piye? Lho sing nomor 1 ning gone UGM. Sing nomor 2 ning gone Undip. Ning kono ya kuliah. Ya ora ya padha wae ngemis. Sabar, sabar, sabar. Sabar, Kang. Lah wong ning Undip ning UNES. Kok ngemis lho sing go bayar apa to, Reng? Duit ora gablek. Kok nek kuliah SD ora lulus ya. Ijazahku SMA, ijazah SMA itu kok ngene Singapura. Tenane ora duwe ijazah SMA kok iso dadi RT. Lho, ora apa-apa. SD ora apa-apa, SMP ora apa-apa, sak karepe omongane. Sing penting wis ora usah mikir ijazah. Yang penting dadi RT. Urusan ijazah ora penting. Ya apa 100% palsu. Cangkemmu. Ijazahku palsu, tapi aku iso dadi. Mbok aja kaya ngono. Nyindir kono nyindir kene ngaji sing tenanan. Lha apa? Urip wis kaya ngene iki. Sing sugih saya sugih, sing kere saya kere wis. Kang Gareng wis. Cah iki nek mbok kei wektu dawa-dawa lambene gambleh tekan ngendi-ngendi wis. Gong, aku ora ngurusi cangkemmu. Aku arep ngesimpulake pengajian bengi iki. Dulur-dulur, sedekah iki besok dadi payung ning ora-ora maksar. Titi tumpakan kendaraan Wajrata Mustaqim, tameng benteng saka pangsisane kuburan lan ndadekno gampang kisapan besok digawekno bangunan kerajaan sing dipanggonano pungkasan omah nang swarga. Amin. Amin. Lah. Amin ngono lho. Mula pengajian iki ayo ditutup bebarengan kelawan nyuwiji dhateng Pangeran. Muga kanthi barokahipun tasakuran pengajian Quran tibone keberkahan kenikmatan ning padesan Tunggul Punjul Harjo ana ing Rembang kene ya, Truk. Alhamdulillah. Nolo Gareng kula mau, Truk, dalem mo Bagong bae. Padha karepmu dhewe yo sembadani. Tuku bathok elaelo sira menyang Solo oleh kaya ngono ati wong mati ora ora yen bapakane bocah dan ora ora duwe. Tuku bathok elaelo sira menyang Solo oleh kaya ngono ati wong mati ora ora yen bapakane bocah dan ora ora duwe. Kakang Semar, aku matur nuwun. Rakyatku padha semangat manunggal cipta rasa nyukuri marang desa. Punjul Harjo ya Kakang. Ah, nggih, Den. Kula nggih matur nuwun ya Kakang Semar. Sampan wis teka mrene. Donganono ya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Alhamdulillah njenengan mampir dolan ana ing padesan kene iki. Muga-muga barokah kasandhang. Nggih, mugi-mugi tekanipun Samaryu Samiru Tasmiron Sik niki samir cancut taliwondo age-age yo nala garing naila khairin fatur temen tinggal sapa sira mabago perkara sing ala nglakoni kebecikan ninggal kealalan amar makruf nahi mungkar. Kula lan panjenengan ora mung kumpul nang donya besok kumpul nang swarganipun Pangeran. Amin Allahumma. Iki Rembang, iki Demak donga gelem donga waginem bakul rambak dene kurang marem ngundang ki ambak. Kerek mlungu namur lempoh yuk bareng-bareng. Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati ala rasulillah ajmain ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, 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 hamdan zakirin, hamdan syakirin, hamdan naimin ya Allah. Angsil rahmah wal barokah fi hadzal majlis, cedak punjul harajo Rembang, salim qaryatina baldatina Indonesia min afati dunya akhir maj'al baldatina Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al fadli ma ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jami sayyiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina. Allahumma ftah qulubana futuhal min rabbina ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban ya Allah. Angsil rahmah wal barakah fi hadzal qaryah ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wal walidina wal masyayikhina wa maj'al auladana wa talamidana wa ahla jama'atina min ahlil ilm wal Qur'an wal iman wa Islam bi ta'ati Rasulillah. Rabbana hab lana azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin muttaqina imama ya Allah. Yasir umurana ya Allah. Allahumma yasir la tu'asir inna dzalika 'ala Allah yasir. Allahumma ya wasir kulli asir yasir lana kull asir fa inna taysir asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtajul bayani wa tafsir atasna ilaika kathir ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adzabis sa'ir wa adkhilna jannata ala sarir syafatul basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para guru, para kiai, barokah ilmu, barokah rezeki kangge umat ya Allah, kangge santri paringono panjang umur sayanipun berjuang-berjuang ya Allah. Para pejabat paringono sehat selam mikir umat, mikir rakyat masyarakat ya Allah. Para hartawan ingkang urunan ingkang ambiyantu tasakuran panjenengan iso tambah pirang-pirang rezekipun saya gampang ingkang boten gadah kanthi ikhlas manah lenggah doa ingkang istijabah istiqomah barokah istiqomah husnul khotimah murafaqah fil jannah ya Allah. Ya Allah ya Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya Allah ya Azza wa ya Rabbal alamin. Rahitul bil iman wal islam al istiqomah min al ibadah min al jamaah min al husnil khatimah min al husnil khatimah. Akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para lenggah sekedhik muga manggi barokah ngapunten ingkang kathah sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maula.